Mbuh ra weruh panglimbang 5 menit dina Setu tanggal 30 Mei taun 2026 kapetik saka Injil Markus bab 11 ayat 17 tekan ayat 34. Tembung mbuh ra weruh nggambarake maneka kahanan sikap manungsa kang ra perduli. Sepisan manungsa kang gemang cawi-cawi marang bot repoting liyan alias cuek. Kapindho, wong kang etok-etok ora ngerti alias tambuh marang kahanan, sebab menawa melu cawi-cawi bakal ngadepi bot repot. Katelu, wong kang wis mopo marang kahanan saengga milih ra peduli lan ora gelem disalahake rikala dumadi sawijining masalah. Sakarepmu lah, mbuh ra weruh nek ana apa-apa tembe. Tembung mbuh ra weruh ing wawasan dina iki kapratelakake para ahli Taurat, para imam kepala lan para tetuwa bangsa Yahudi mangsuli pitakonan dalem Gusti Yesus. Baptisan Yohanes saka swarga apa saka manungsa? Tembung mau kasepakati sawise pirembugan ing antarane wong-wong mau bab tuna bathine menawa aweh wangsulan kang saknyatane. Jawab saka swarga, ya rugi marga Gusti bakal nucuh geneo kowe ora padha percaya marang Yohanes. Jawab saka manungsa, ya rugi jalaran wong akeh kang nganggep Yohanes minangka nabi. Mula amri slamet jawab wae, mbuh ra weruh. Wong-wong mau satemene ngerti menawa baptisan Santo Yohanes Pembaptis asale saka Allah. Nanging ora padha ngajeni Santo Yohanes, jer Santo Yohanes nyelatu wong-wong mau. Wong-wong mau wis kadung kepenak entuk bagian saka asil dedagangan ing pelataran padaleman suci. Mula rikala ana wong kang kanthi panteng elik-elik, wong-wong mau etok-etok takon serat kekancingan resmi. Sopo kang aweh purba wasisa. Demi entuk bagian mau wong-wong padha odo-odo lan ngombyongi kadadean lan dadekake pelataran padalaman suci minangka papan kanggo dol tinuku kewan kurban. Ing pelataran padalaman suci reregan kewan kurban wis kamanipulasi. Kewan kang diedol karikaya dhuwur regane dene kewan kang dituku saka para peziarah karikaya murah regane. Wong-wong kang kudune kabiyantu jroning ibadah padha kaperes, dene wong-wong miskin ora bisa ngibadah marga ora duwe duit kanggo tuku kewan kurban. Pancen banget mprihatinake tumindake para pemimpin Yahudi iki. Para tresna pelem kinasih sikap tambuh mbuh ra weruh uga asring kocap lan dumadi ing para pendherek dalem Gusti ketuk dina iki. Akeh wong Katolik kang cuek enggo ora kenal mring kahanan sedulur sakapitayan mligine sarta warga masyarakat sakiwa tengen Sumberambahe. Akeh wong Katolik sing macak tambuh ora weruh marga wegah kasangkut perkara saengga repot. Kamangka wong Katolik ingutus tinimbalan peduli pepodo kang tegese ngipatake tembung mbuh ra weruh saka atine banjur kaganti aku weruh mula aku dadi pirangane sedulur-sedulurku. Suwawe sambil munjuk kunjung asma dalem Yang Rama so Yang Putra tuwin Yang Roh Suci. Amin. Duh Gusti Yesus mugi kaapunten kawula ingkang lir wonten tresnani sesami awit asring tambuh mboten peduli mring sesami. Mugi linurna Yang Rama Yang Putra tuwin Yang Roh Suci kados sing mula buka samenika sarta sak lami-laminipun. Amin. Kunjung asma dalem Yang Rama so Yang Putra tuwin Yang Roh Suci. Amin.